Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki wonten hajat kintun tuak nggih. Nggih, engko saderenge milih ngaos kita kintun tuak riyin kangge almarhum Bapak Sastro Sarju kang sampun pendak kalih nggih. Nggih. Bapak Suparni ala hadiniya wa ala kulli sholihah wa ala kulli ma wasalafuna sholih. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in jami' ikhwani wal anbiya wal mursalin wa malaikatil mukarramin li jami'i tabi'in imamil musyahada wa salihin wal musannifin wal mufassirin ulama'il mujtahidin jami' masyayikhina musallin wa azwajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim mawsulin wa hamdana wa ummatina wa jaddatina wa amamina wa ammatina wa khalina wa khalina Rasulina wa Qur'anina wa sallallahu alaihi wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahyi minhum wal amwat wa nakhusu khususan ila ruhi Bapak Sastro Sarju wa ila ruhi Bapak Suparni wa ila jami'i ahli kuburina al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمك بما زيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك عليك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع النعم والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتغفرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع المخلوقات العجوة بعد اللهم إنا نسألك رضا ونعوذ بك من سخطك اللهم اجعل واصلنا قبلنا توابنا قرأنا من سورة الفاتحة ومن سورة الإخلاص ومن سورة المعوذتين ومن فواتح المقرأ وأوساطها ومن آية القدس وفواتح المقرأ ومن الكلمة الطيبة والذكر الحكيم في هذا المجلس هادية منا واسلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة إلى حضرة نبينا وشفيعنا وقرة أعلى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وجميع التابعين وتابع التابعين ومن تمسك إلى مثل جميع العلماء العاملين وشهداء الصالحين والمصنفين والقرابة العلماء المجتهدين وجميع مشايخنا بمشايخ المشايخ وسادات المجمع dalam dimudahkan وأزواجهم وأولادهم وذرياتهم جميع آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأنصننا وفروعنا ولكسبابنا ولاستنقائنا وذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات خصوصا إلى روح بابا سيد وإلى روح بابا سيد وإلى جميع أهل قبورنا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واسع مدخلهم واكرم نزلهم ونور قبورهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من خطايا والدنس وابدلهم دارا خيرا من دارهم واهلا خيرا من اهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وادخلهم جنة وعدهم بفتنة القبر وعذاب النار اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم اللهم انزل الرحمة والمغفرة والنعمة والشفاعة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ارفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات وضاعف لهم الحسنات اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعلها قبلة من قبر النيران واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإحسان اللهم اختم لنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة وزيادة اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وسلمه منا متقبلا اللهم يا فارق القرآن ومنزل القرآن والحكمة والبيان بارك اللهم لنا في شهر رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة. Ingkang dereng nggak ada tarsana sinten mawon? Kalih berarti nggih, nyuwun sewu. Nah. Monggo dibikak sareng-sareng tarsanane halaman 2. Halaman 2. Tasik kemutan lagune mboten. Halaman 2. Kalau waos riyen mangke diwangsuli nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Tadha'agha. Monggo. Tadha'agha. Faqaqala. Faqaqala. Manawaha. La ayah. Ngandhape tadha'agha. Monggo. Tadha'agha. Faqaqala. Manawaha. La ayah. Baris ketiga Zogoto'a. Awas. Qofalaka. Namahawa. Yala'a. Nomor sekawan Togolafa. Monggo. Naik Zokaqo'a. Naik malih Mayana'a. Turun Wanamaha. Baris kelima Manakala. Naik ada saja. Naik malih sama kata. Ngandep narotama. Tapi dorobaka. Godobata. Kasobaro. Shalatoma. Tapi mbak ada hawa.
kalamana jagotoha khodoba'a. Halaman 3. Halaman 3. Cepet nih. Niki mocone mesem. Ibititi, monggo. Ibitisi. Rada kemayu. Cihihidi. Dirizi. Sisidi. Ngandape iki mecucu sing iki. Nah, mari mesem terus mecucu. Ubutusu juhu khudu duduruzu susudu ngandape kasro malih tidhi'i monggo fi qikili minihiwi yilai. Nomor 4 mencucu malih tudzu'uhu monggo naik fuqukulu munuhu yulau. Nah, bawahnya niki pun campur. Nah niki sing mulai hati-hati harokate pun campur, fathah kasra dhamma campur. Kedah diperatosaken saestu. Aku turu. Ojo guyu, pancen tulisane ngono. Kok diguyu? Ojo diganti sar. Ojo diganti tilo, tulisane ngene. Kula maca apa iku. Totok kene mesti nggawe ya wong-wong. Turu pas wayahe poso-poso pisan. Aku turu. Monggo. Ibu Sari. Ri mboten re. Nggih, nggo sare kok dangan. Itu apa? Pa nggih mboten pa. Ini tahu. Mesti rada guyu, mesti tetok kene mesti guyu mesti. Kula balene maneh. Aku turu. Ibu Sari. Itu apa? Ini tahu. Terus ngandhape. Harokati ada satu. Hamilahu, monggo. Faqufila. Hamidatu. Samanuhu. Ngandhape. Itu sofa. Sama saja. Kamu suka. Saya juga. Kok gak? Mocone kok dadi bahasa Indonesia kabeh. Go. Wah, wis katut bahasa Indonesia dadakno. Saya juga. Baleni. Itu sofa. Sama saja. Kamu suka. Saya juga. Ngono lho. Dzulimatu.
Durimatu La duriba Laduriba Uhiruka Kuhiruka Maroji'u Maroji'u Ketingale sampun saged maos piyambak napa setunggal napa sareng-sareng ngersakaken jenengan piye kula manut dawuh Pak Guru tapi nek didoding menegak budal. Pun kita mau sareng-sareng mulai halaman 3 sing 3 IBTV 1 2 3 kalem-kalem mawon IBTV naik Jihidi naik Bidirizi turun Si ngoten nggih. Jadi grafiknya niku dada tatar nana naik tambah naik lalu turun ngoten nggih saged nggih. Nomor 2 1 2 3 ubututu juhudu tuduruzu nah turun sushu. Nah bawahnya nomor 3 1 2 3 tibi'iri naik fiqikiri tambah naik miniri turun yilai. Nah awas sing panjang dibaca panjang. Nomor 4 1 2 3 tudu'uhu naik fubukulu turun naik munuhu turun yulau. Nomor 5 1 2 3 aku turu naik ibu sari naik itu apa turun ini tahu pun kuliner. Nomor 6 1 2 3 naik fabufila tambah naik hamidatu turun zamanu. Ketujuh 1 2 3 itu sofa naik sama saja naik kamu suka awas saya juga. Nah, bentar. Terakhir 1 2 3 Dulimatu naik laduriba naik uhiruka turun Sadaqallahul. Mangke nek ten dalem maose lagune kados ngoten. Nah nek pas wayahe sing halaman 4 lho kok dadi batese ngene. Nah jenengan buka YouTube jenengan tulis Tarsana halaman 4. Enten ten YouTube pun enten Tarsana ngoten. Cara baca Tarsana. Nggih dados ngertos. Oh engko macane ngenten. Batabi tabaita batabu tabauta. Aku lagu ini mulai beda. Tapi sebenarnya intinya lagu Tarsana atau lagu Ros nggih. Tilawati sajane sami damel Ros nggih ya. Niku intine cuma naik kali turun. Dadi gak ono melengking sing nemen-nemen. Ros niku mboten paling mudah niku Ros. Lagu gawe maca Quran niku paling gampang ten Ros. Mboten usah ngelengking-ngelengking kantun datar naik turun datar naik turun. Lek niki naike ping pindho sing kaya wau sing halaman 1 sampai 3. Nek sing ten tilawati niku namung setunggal datar naik turun. Tapi nek sing ten niki datar naik tambah naik turun. Tapi intinya sama. Pun sadaqallahul adzim. Benjing di asta malih dipelajari malih ten dalem di waos-waos sing halaman 1 sampai 3 sing sampun dipelajari. Bijing sing halaman 4 sareng-sareng. Niki ngapunten kula dereng saged maringi catetan nggih, mergi nggih
jadwale puadet sanget insyaallah bijing niki insyaallah dados 2 pertemuan niki bab niki. Kalau lembe kita terakhir tasik kimutan nggih catatan terakhir niku tentang ayo tentang apa? Alah istighfar. Nggih maca istighfar niku lho. Terakhir pertemuan ten dalem sinten ayo? Gak masuk. Nah, niku tentang istighfar. Sing Jawa-Jawa niku lho. Nggih. Nah, sing kula kecelik rada ngulon. Pun. Nah, sakniki sing bab selanjutnya bijing insyaallah kula paringaken napa niku anune tekne. Sakniki duwe pirengaken mawon. Kula wasri bismillahirrahmanirrahim qala al-mu'allif rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrari wa ada alaina barakati fid darin amin ya rabbal alamin. Kula wasri. Wal zamlan netepono sira al haya ing sifat isin. Nah, niki tetep tentang netepi sifat isin, tentang carane duwe isin. Sing isin sing piye? Sing al haya yaiku isin asyariyah kang bangsa syariat. Isin sing ten mriki sing isin sing diperbolehkan oleh syariat atau sing dianjurkan oleh syariat. Karena nek bab rumiyin ten bab nomor 2 napa 3 nggih. Niku enten sing malah dikongkon aja isin. Nah, wahdar aidon minal haya at-tabi'i. Niku lek mboten kelima napa keenam mangke jenengan padosi. Niku enten tentang malu sing malah mboten angsal. Lah kok nang kene malah dikongkon isin. Lah, berarti isin niku enten kale. Enten sing isin niku gawan tabiat. Enten sing isin iku perintah syariat. Nah, kedah dibedakan. Isin sing gawan sangka napa niku tabiat iku malah melbu nanggone sifat sombong. Bape niku nggarakna sombong. Salah satu tandane wong sombong iku isin. Nah, lho kok saged mangke di bikak malih tentang catatan masalah isin atau tentang malu. Insyaallah tasih wonten. Nek isin sing napa niku sing gawan iku nek dikongkon nglakoni syariat malah gak gelem. Kongkon syariat gak gelem. Kongkon dadi imam ra gelem. Kongkon dadi khatib ra gelem. Kongkon ngawiti pengajian ra gelem sikut-sikutan. Awakmu ae. Niku aku isin aku. Lah isin sing ngono niku mboten isin syariat. Ayo budal ngaji ndang kudungan lang budal nyangkung Quran isin aku budal. Nah, iku isin sing watek. Justru mlebu nang sombong. Karena nopo? Dengan isin niku wau malah menyebabkan piyambake boten ngelampahi ibadah. Gak gelem buladal ngaji alasane isin. Gak gelem dadi imam alasane isin. Gak gelem ngawiti pengajian. Pokoknya hal-hal sing positif nih. Hal-hal sing sifate ganjaran, duwe ganjaran. Malah kok alasane isin ra gelem. Lah niku justru malah sombong. Loh, Pak sombong kan justru nang ngarepe wong. Oh mboten. Sombong niku mboten kudu munggah panggung terus gawe jubah sing gedhe terus nepuk dodo mboten namung niku. Sombong mboten namung. Sombong sing gak gelem nglakoni syariat niku nggih sombong. Sifat sing malah ngedoh saka syariat sing ana ganjaran malah gak dilakoni, sing ana dosa kok malah dilakoni. Lah niku nggih sing isin sing dosa malah. Lah sing ten mriki sing bab sakniki niki sing isin syariat. Sing isin syariat niki fa innahu minal iman. Isin niki malah bagian sangka iman. Didhawuhaken nggih waqat qalu lan teman-teman dawuh sapa ulama al ibadah utawi ibadah iku jumlahe ithnani wa sab'una 72. Jumlahe ngibadah niku 72. Apane baban lawange? Lawang ibadah niku maceme 72. Wa ahadun wa sab'una utawi sing 71 iku fil hayai ing dalem isin minallahi taala saking Allah taala. Sing 71 iku isine isin. Wa wahidun utawi sing siji kan wau 72.
Sing 71 ku isine tentang isin nang Allah, isin nang Allah, isin nang Allah. Isine mesti ngono. Sing siji fi jami'i anwa'il birri yaiku sing lawang siji ing dalam sekabehane pira-pira maceme kebagusan. Kebaikan yang bermacam-macam itu nek dikumpulno namung dadi sak lawang. Namung dadi sak bab. Tapi nek masalah isin nang Allah itu sok dadi 70 loro berarti saking akeh. Saking akeh. Ten hadis niki disebutaken wafil hadis lan ing dalam hadis. Niki perintah Kanjeng Nabi. Makane isin niki isin syariat. Isin sing dadi perintah syariat. Istahyu minallah. Isino sira kabeh minallahi taala saking Allah taala. Hakul hayai kelawan sejatine isin. Isin nang Allah sing sejati. Qalu ngucap sapa sahabat. Nah niki sahabat matur, "Inna sak temene kita iku nastahyi wis isin Kanjeng Nabi. Kita wis isin kok." Nah wong lek diarani isino ambek Allah. Oh wis isin kok, wis ngrumangsa dheke wis isin. Lah niki pun kelambenan pun ngono. Ya Rasulullah ngeten. Walhamdulillah, alhamdulillah kita pun isin kok. Wis kelambenan ngene iki kan gak udo. Dawuh Kanjeng Nabi kala, dawuh sapa Kanjeng Nabi laisa dzalik. Laisa ora ana apa isin iku zalika kaya mengkono sing mbok anggap. Isine ora ngono tok. Ora terus kelambian terus nang omah, mboten wonten. Sing dimaksud isin syariat sing bagian sangka iman, walakin naman sak temene wong nggih. Istahya isin minallahi taala saking Allah taala iku tandane cirine siji. Falyahfat mongko ngreksa sapa wong arroksa ing sirah. Wa malan barang wa akan ngebeki apa men. Yaiku sing carane utawa indikatore wong iso diarani isin nang Allah, isin syariat. Ngene iku sing pertama njaga sirahe lan apa ae sing mlebu nang sirah. Sirah niki paling akeh niki. Wakeh niki. Siji cangkem. Ten sirah mboten? Nggih. Berarti carane isin niku njaga lesan cangkem iki. Sak njaga napa mawon sing mlebet ten kene cangkem. Niku isin nang Allah. Isin lek mangan haram berarti milih sing halal. Ngoten lho. Isin lek ngucapno perkara elek napa ngrasani napa adu-adu napa ngilokno napa fitnah isin. Maka gentine karo zikir, karo ngelem wong. Jenengan ngelem wong karo nyacat wong abet endi? Ngelem wong iku lejan apik men, ayu men, bagus men karo wong urung pesek. Pesek. Iki elek. Enteng pundi? Mu enteng ngilokno. Mu enteng ngilokno. Ngilokno wis kaya nggawa bledug saking entenge. Tapi nek kape ngelem wong iku kaya nyunggi gunung. Kaya kape nyunggi gunung. Abot kok kon ngelem. Mbak wong iku apik ya. Apik apa? Pasti ana tambahane. Wis dikei ngarepe apik lho. Apik apa? Preng kowe ra ro. Padahal akhire ngerti. Nah kita niku abote ngoten. Padahal temriki dikongkon isin nang Allah niku carane njaga sirah. Lah salah satu bagian sirah niku nggih cangkem niki. Lah cangkem tutuk niki berarti ya sing melbu ya dijaga maksude dahare, makeme, minumane. Tur sing medal omongane nggih lisane niku kalame, ucapane niku dijaga. Nomor kali ten gene napa niku sirah niki enten irung. Nah, irung niki ya ngono. Ojo lek isin nang Allah berarti yo ojo sampai ngambu sing haram, nek ngambu sing halal. Ngambung tangane Bu jone jenengan ping pinten Bu? Kira-kira diitung ngambung tangane bojone. Halah para lunga ae kok. Belas malah. Pendak badhe salat nggih. Nggih alhamdulillah, pendak badhe salat. Terus pendak nang kamar mandi mboten? Lah kene kuno ae kok. Titik-titik ngono dicandak ngono, Bu. Titik-titik dicandak. Niki kula nggih latihan. Kula niku ningali ngono, uswahe guru kula. Nggih. Uswahe guru kula niku masyaallah, bunyae niku.
Titik-titik niku astane Pak Yai niku dicepeng ini diangkat diambu. Melaku titik niku dicepeng diambu. Melaku titik diambu. Ngarjenge santri-santri meskipun teng dalem sepi tetep ngono. Titik-titik diambu kula lah ya gak lapo-lapo gak lunga nang ndi kok salim barang. Nang ndi nata piring kabeh nang pawon ya ngisai piring. Kene ya tak totoe nganune tak isane salim sik kaya ngisuwi nanggone Medion ae. Apa kora-korahi nang Medion sampai salim mboten yo titik-titik lewat lho salim titik-titik salim cuma Pak Yai yo lanjut lah yo aku sak joge diambungi bunyae iku jarang duwe wudu apa-apa diambungi ya tangane tapi yo barokah aja sampai ngambung sing haram lah jenengan mending di jenengan sing ngambung tangane bojo sampean apa tangane bojo sampean diambung rondo liya ayo. Milih ndi iki? Ayo. Waras-arasen ngambung tangane bojone lek diambung rondo liya ngamuk-ngamuk. Repot. Nggih. Sinten Allah gini. Nomor 3 mripat. Lho mripat kan ten sirah. Mripat ten sirah. Mripat niki nggih ngoten. Delok sak delok kudu sing halal, aja sampe delok sing haram, aja sampe delok sing rapi. Bahkan enten surat niku sing bahas tentang melirik. Lirik nanti kula terangaken. Surat apa ayo tasik kemutan jeneng. Surat sing bahas aja sampe duwe lirikan-lirikan elek. Ayo surat apa ayo? Juz amma wis kelune juz amma. Wis akeh-akeh. Surat Al-Humazah. Al-Humazah. Wailul likulli humazatin. Ini dengan pirsani arti tafsir ini. Niku yo nyacat wong ngilokno wong sing ngrasani tapi ra usah ngangge swara. Pinter e wong saiki. Ngrasani tapi ra usah ngangge swara. Ngangge lirik tok iso. Ra ngangge swara lho iso. Kok hebat yo. Gak ngono ki yo sing dikandani yo paham yo. Yo sing kan hebat. Malah saiki sing luwih heboh sing luwih modern maneh. Ra usah ngangge swara, ra usah ngangge mripat utawa nganggo isara lambe, nganggo driji iso kok. Japri kancane. Wero tajem. Masya Allah. Wah, niku saniki al-humazah, wailul likulli humazatil lumazah niku maceme kata. Lek mbiyen niku ya ngrasani metu swarane. Terus mari ngono ana sing namung ngangge isyarat-isyarat meripat kali cangkem. Saiki nganggo driji tok wis iso ae. Ngangge WA. Nah niku mangkane hati-hati. Nah, lajeng kemudian sing kita jaga malih niki pengrungu. Nggih, pengrungu aja sampe ngrungu barang sing awon. Aku gak ngrasani kok, Pak. Aku nggur ngrungokno tok. Tapi mbok apalne. Catate situk-situk mbok apalne padha ae. Nah niku masyaallah niki nek pengin pancen isin saestu kali Allah niku sak sirat dijaga kabeh. Termasuk sing kita jaga niku sing ten lebete sirani utek. Nah, utek niki kita jaga kanthi napa konsumsi ilmu-ilmu sing manfaati. Konsumsi ilmu-ilmu sing manfaat. Barang utawa bacaan ataupun tontonan sing sekirane niki kalih utek niki malah bundeli mboten usah. Mboten usah. Mending jenengan hindari. Contone ngapunten. Jenengan ningali TV antara umpami ceramane Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdul Somad utawa Gus Baha. Kali ngrungokno omongane wong politik niku ruwet pundi? Karo ngomongane wong politik niku ten DPR napa ten pejabat ruwet pundi? Politik ruwet semua. Lah yo iki MBG ya apa ngene terus wong politik ngomongin ngene-ngene malah ra mudeng jenengan. Mending ra usah. Nah, mending miringno ngaos-ngaos ngoten mawon. Timbang bundeli utek tambahan nggih. Ora tambah dadekno kita sregep ngibadah, mboten nambah kedekatan kita taqarrub ilallah tapi malah bundeli pikir malah mboten usah. Nek pancen mboten paham mboten usah. Nah, golek sing ringan-ringan sing ten utek niki saged sae tur saged ningkatno keimanan ketakwaan niku sing paling penting.
Lajeng nomor kali dawuh Kanjeng Nabi tandane wong isin napa? Wal batna, nggih njaga weteng. Wa ma hawalan apa sing dimot nanggone weteng. Iki salah satune wau. Tenggene lewate kan saking tutuk niku. Nah, njaga weteng nek pengen isin nang Allah dijaga wetenge aja sampai kelebon barang haram. Nek iso dileboni karo barang-barang sing halal. Barang sing halal pun jek kudu direksa malih. Napa ngreksoe? Jangan berlebihan. Wala tusrifu, ojo luwihan. Rasane kita nek awan-awan siang-siang ini kan bayangane wis pengin renorno. Absene napa niku buka puasa niku wis 2 halaman gitu. Es teh. Oke, kolak. Oke, gorengan wis apa maneh. Lapis dadi absene akeh. Dilala dilebokno siji loro wis rasane wis godeg-godeg nggih. Lah nggih. Nah niki jangan berlebihan. Halal niku nggih sae, tapi berlebihan niku nggih mboten sae. Terus malih sing nomor 3 wal yadhkur lan becik eling. Sapa wong sing pengin isin nang Allah al mauta ing kematian wal baliya lan akhirat. Dadi nek pengin isin nang Allah sing akeh eling kematian. Iki kita eling-eling aku kok besok bakal mati. Sangune apa engko nang mati niki engko pilihane husnul khotimah utawa suul khotimah. Mangke tenggene ngalam kubur iki oleh nikmat kubur utawa siksa kubur. Nah nek umpama mikire saged ngonten iku isin teng Allah saestu. Lajeng nomor gangsal tandane maneh isin nang Allah. Waman utawi sapane wong iku arada ngarepaken sapa man al akhirata ing akhirat taroka mongko ninggal sapa wong zinatal hayatid dunya ing pepaese urip dunya. Nek pancen pengen akhirat saestu sing kekal abadi ten swarga ya pepaese donya ditinggal. Nah, ten mriki sing didhawuhaken Kanjeng Nabi niku zinatal hayatid dunya. Pepaese kehidupan duniawi. Mboten kebutuhan duniawi, ampun salah paham. Nek kebutuhan duniawi mboten saged kula tinggalkan. Wong niku kebutuhan, oksigen kebutuhan. Makan, minum, kebutuhan. Nggih. Papan, nggih, sandang pangan papan, kebutuhan. Terus napa malih saniki HP niki nggih kebutuhan, mboten saged ditinggal. Sing ditinggal niku pepaese. Nah, pepaes niku napa? Pepaes niku sesuatu yang melebihi kebutuhan. Contoh ngapunten. HP niku umpama nggih kita gunane kados kula ngenten iki lah contoh. Kula gunane kangge komunikasi, nggih kados telepon, WA, ngoten lho. Terus ditambah kali ngerekam ngaos ngenten iki. Kira-kira HP rega 2 juta 3 juta cukup mboten? Kira-kira niku. Pun saged mboten? Rega 2 juta 3 juta. Pun saged sing jenengan numbasna putrane niku lho. Jenengan numbasna putrane lak nate numbasna putrane napa putune nggih. Niku pinten niku. 1 juta. 2 juta nggih. Heeh, nek 2 juta 3 juta insyaallah pun cekap kok niku. Wis ngisore 5 juta lah. Niku apik pun monggo kula lho. Kula pun apik, tak delok speke wis apik, wis iso digawe live ngenten iki ngaji pirang-pirang ket mulai bar subuh. Mangke enten kultum zuhur. Kemudian ngaos ngenten iki, kemudian mangke nek enten bakdo asar ten TP iki, terus napa buka bersama ngantos kultum traweh kula damel nggih saged-saged mawon. Berarti kan pun cukup. Mumpun kebutuhan pun cukup. Niku kebutuhan, hajah. Nek ten fikih namine hajah, kebutuhan. Nek sing kepastian mboten saged ditinggal niku darurat namine. Kaya oksigen mboten saged ditinggal. Makan, minum niku darurat, itu kebutuhan darurat atau kebutuhan dasar. Nah niki kebutuhan termasuk tambahan tapi penting sangat. Nah sing zina iku kebutuhan sing mewah.
HP kok sampai 30 juta. Enten mboten? Enten. HP 30 juta yo enten mawon. Tapi kan sampun melebihi cara dalem jenengan cukupe umpama 200 meter lah. 10 ping 20 ngono cekap mboten? Damel sak keluarga kira-kira lho. Cekap 10 ping 20 cekap. Ana wong sampe duwe omahe 2 hektar. Yo nyapune tok iku 2 jam bisa. Nyapune tok 2 jam. Mu sampun melebihi kebutuhan. Lah, sing disuwun kali syariat niku sing kebutuhan. Sing normal standar. Nek sing melebihi, nah niku pun ngerupeki akhirat. Mumpun ngerupeki akhirat. Karena makin jenengan mesti mikir, mesti mikir. Oma sing 200 meter karo sing sak 2 hektar, kira-kira pajeke dhuwur pundi? 2 hektar. Nyaponine ngresiki ya mikir neh. Golek pembantu, mbayari pembantu. Ngisi prabote mesti luweh nemen mikir sing gedhe tinimbang mikir sing cilik. Ramutane luwih penak. Kata contoh. Terus ten mriki dadi gangsal niku nggih sing dadi tandane cirine wong sing isin tenggene Allah. Nggih niku ngreksa sirahe sak isine sirah, sak napa mawon sinten sirah niki. Ngreksa weteng sak sing mlebu tenggene weteng. Terus eling-eling kematian, terus ninggal pepaese donya, ninggal kemewahan dunia. Faman fa'ala dzalik faqad istahya minallahi ta'ala haqqal haya'i. Faman utawi sapane wong iku fa'ala nglakoni sapa man dzalika ing kono, ngreksa sirah saisine niki, ngreksa weteng, ngreksa napa niku eling kematian, eling akhirat. Terus ninggal kemewahan duniawi nek gelem ngonten niku faqad istahya teman-teman isin sapa man minallahi taala saking Allah taala hakul haya'i kelawan sejatine isin. Lah sing disebut isin sing ngono. Mboten namung aku kelambenan kok, aku nang omah kok gak udah, mboten niku. Sing disuwun isin syariat niku mboten. Nggih. Mugi-mugi enten manfaate. Jeneng kita lajengaken nali. Enten pertanyaan? Cekap nggih. Nggih. Mugi-mugi enten manfaate benjing ngaose di WA malih nggih. Napa ten masjid, napa ten dalem monggo kersa. Nggih kados wau diwiwiti jam kali terus tarsanane tetep di asta. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bil 'uqadu wa tanfariju bil kurabu wa tunqadha bil hawaiju wa tunalu bir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasi kulli ma'lumil. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Namun dengan kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.